21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri. Sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepung ini ada banyak acara Mas. Oh ning sak kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dewingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Heeh, bintang tamune Niken Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu iki kangen lho. Ayo. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadon jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei. Masalah iya. Iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ora gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Mosok sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki Niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbaya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu panen dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib ning kok wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya, umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Nah, Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku
21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure pira? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyo ngene itu terus nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Bagi nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh, Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namanya Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Iya. Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngobareng dicet lo Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Nanti dadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang kok disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to Mas Sugeng? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempat kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wong buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi ora pliket kabeh iki. Oh guys. Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki sinisim kok lek wis ning isor panggung Dik Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tadung tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron nyune. Ana sinden tung. Entuk.
Palaran, Mas. Oh, palaran. Siap. Oh, pelok iki, pelok. Pelok. Ana sinden isabang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemen iki? Hah? Nemene apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya, Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh, Mas. Oh, nggak kuat. Iya, soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh, Mas. Dipancing sithik kok langsung aduh kingko aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku siswi kaya banci ngene ya gragas. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis, Mas? Gela. Kowe Oh, pasti nanti. Jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top. Nggih, luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya, ndek mau chat, dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene rene ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Gela. Gela. Sama Strabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk, gelo dek ini kan salintri ya, lagu gelo. Iya, gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spot yuk. Kowe kelakon Kasune turu jobong kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah kata. Iya, monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai
pengunjung padat Nggih. krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki bapak kula nggih tasih ta mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten. Napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh, Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur Saya suwun tambahin no, Mbak Pak, Niken. saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun niku? Nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbak. Pak niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet Duet nggih nggih monggo. monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak nggih to. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem- Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak. Wadah. Duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Ning kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen nyicipi. Niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung Iya. set ngoten neh. Matur sembanuan nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak. Wong mandak. Sak lembar lho nangis Lah nggih. berkaca-kaca. Niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kula kali buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Oh. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku?
Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Oke. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Heeh. Bah kok grogi to Mbak Niken. Lha napa? Mbakne ayu tenan Mbakne. Wah, Ah, domongi. Oh ya Allah, aku lah dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. ya kok tak lem to. Nek wong loro tak lem to kok. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kale tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajak to. nggih nggih anu bucange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun. Nggih. Mbok bilih warga kita nggadahi napa niki? Istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Nika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng to. saya sungguh ganteng. Wah, domongi yo. lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Domongi yo. Durung disawar mung ngelem e. Wis disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok- mancung. Lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune ya. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Ya, dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapet aja nih. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh ke sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo, Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg.
Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban itu ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo
kasih. Luar Dene biasa. terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Iso, Malih. kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang. Ya, aku. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso yo dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemundutan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pit aku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki yo Mas yo. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilian, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe Lho iki. ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ra mok. Ngadeg kok. Wes ngadeg to, Bang. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wuh, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Acara rono Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono toh karo program KB ngono. Tapi Mas, termasuk anak kita gagal loh Mas. Anak kita. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cah, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau kok, Mbah. Piye piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimiknya yo. Ayo, jangan gale aja. Ayo Pak, bapak, anake ben nembang dhisik oh ya. Anake ben nembang sik, adine menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Jajal bawa. Apa, Pak? Kangen kutang. Nah, kayak. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. Jajal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahlam karo Niken Salim. Alah ngono lho Mas teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Jajal dinikmati suarane kaya apa. Bawani jajal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Urut. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti
Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah, salah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah anu. Dhewe iki pemene ben nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Tekon. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki opo? Polane. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikile. Mancek, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. Gegerok ombone ram to. Ya. Kok gruwaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Pegah kok. Rame ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledo. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Saya kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kaya wayang dirogo. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lho kan. Kok kan to? Dik nduk. Mamah no mamah. Oh iya Ya mama. Oke ya. Tanah kono. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Kowe iki pacare lho. Sonen to, lek aku mbokne. Wong mbokne iki ning kene kok. Mboke kok loro gitu. Yo, Kowe lah ngepi. geragas apa ya lho Mas? Ora. Mboke iso loro
iki lho iki Pak. Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoknya. Yo. Sing romantis. Romantis. Teko di. Seliramu nate ngandika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Kayak anak ae karo Bu. Sae kengisoran dadi angel. Angel. Tembakangan tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan. Oke. Mundut mau ya. San joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh iya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Udane kang arum Jata kang dasya pratandha Putra Pandhawa tata gati wisaya Mindriyaksa sara maruta pawana bana margana Samirana lan warayang Pancabayu wisikan pagulingan lima Yayi Dimbaka ana dawuhmu apa Kakang Hamsa? Pancen bener Pandhawa dipagri pipit liripi bareng aku wis mlebu marang negara Ngamarta biyuh pepak Sinaraja Ratu Dwarawati sing jenenge Prabu Kresna lan Nalendra Mandura Prabu Baladewa yana kono. Wela dalah. Banjur katone piye? Yen Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura uga lenggah ana kono, Kakang. Tak rewangi tembungku mlipir-mlipir. Arep nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada ning bola Bali. Ana satriya sing jenenge Werkudara. Mripate awas. Watone ngerti yen aku lagi nglakoni sandi upaya. Ketitik Werkudara ngongkon aku supaya nyagakne prajurit kang musangkep gegamaning ayuda. Wah. Lah banjur iki piye? Dawak. Nun. Miturutmu piye, Gok? Mung kari Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura
yen ratu telu iki mau wis kelakon ndak bondo tangane tak serimpung sikile lan tak aturake marang Sinuwun Prabu Jarasandha mesti bakal gedhe ganjaranku. Ampun gumampil riyin. Ngaten nggih Sinuwun. Ngamarta Dwarawati lan Mandura niku tritunggal. Kok iso tritunggal? Ketoke negara telu dhewe-dhewe ning rasane manunggal sak kekuatan. Kula percaya jenengan iso bondo ratu 97 negara. Ning sing pungkasan ngerangket ratu telu niku wau sanggane luwih abot. Sing abot sapa kok? Lho, nggih sedaya. Ratu telu niku wau sami-sami kuwate padha-padha digdayani. Aku nyawang Puntadewa. Ratu mung klemar-klemer. Nyidak telek ora pendeng. Nggih. Ketoke klemar-klemer ning nek pun mesti Kalimasada jagat niki iso horeg. Niku lagi Prabu Puntadewa. Dereng melih adine Raden Werkudara. Raden Werkudara niku nek pun tumandang niku mboten micara ning sing diobahke cukup sikile. Jejeki wong nek rung sing dijejeki tele-tele niku rung leren Raden Werkudara. Werkudara nggih. Apa meneh Werkudara duweni iki senjata loro ya, Kang? Heeh. Sing kaprah loro? Senjatane Werkudara apa? Ingkang sepisan wujude gada. Jenenge gada rujak cingur. Rujak polo, rujak cingur. Malah badokan wae. Sing ngangka loro wujude kuku sing sak depa dawane. Jenenge kuku kacamata. Pancanaka kacamata. Nggih, Pancanaka, Ding. Niku Werkudara. Dereng melih adine Werkudara, Panengah Pandhawa. Nggih. Panengah Pandhawa nggih, jenenge Raden Janaka ya Raden Arjuna niku satriya madukara. Yen wong lanang gandrung karo kasektene, yen wong wedok gandrung karo kebagusane. Janaka kuwi nggih. Duweni keris. Jenenge Kiai Pulang Pergi. Pulang Geni, pulang pergi. Pulang Geni. Janaka nek wis kadung nesu pulang geni niku diarah ning ngalor akeh wong mati. Pulang geni diarah ning ngidul, wong kiblat kidul akeh wong mati. Diarah ning etan akeh wong mati. Diadep ning ngulon akeh wong mati. Pulang geni kok diincepne ning lemah, apa akeh wong meteng. Oh ya enek. Kerise Arjuna. Oh. Sampeyan ampun gampangke, ampun nyepelekke. Niku lagi Werkudara, lagi Janaka Pandhawa. Jenengan kok aja nandingi Pandhawane dhisik. Jenengan nandingi anak-anake Pandhawa mawon dereng karuan menang. Anake Pandhawa apa ya sekti-sekti? Lho, pripun to? Anake Raden Werkudara niku sing kaprah sing kondang wonten 3. Raden Antarja, Raden Gatotkaca, Raden Antasena. Antarja nggih. Antarja niku menungso setengah ula. Sampeyan nek musuh Raden Antarja, Antarja kirane kalah sithik, Antarja sambat ula sak donya ken ngruyuk sampeyan. Antarja nggih. Sampeyan arep mangan ning piring ana ulane. Sampeyan teng arep ngombe ning gelas ana ulane. Sampeyan arep nguyuh jero kathok enek ulane. Ula apa? Ula kathok. Antarja. Adine Antarja Gatotkaca. Niku nggih sekti iso mabur duwe aji Esmu Gunting Brajamusti. Esmu Gunting Brajamusti. Dayane Esmu Gunting Brajamusti apa? Oh, mabur ngambah gegana. Niku mungkin nek pun Gatotkaca mancik pundake musuhe kok matek Esmu Gunting Brajamusti
gulu ditekek saya siset tugel ndase musuhe. Oh. Kuwi esmu gunting Brajamusti. Dayane kuat banget niku. Wong sak donya sing duwe esmu gunting Brajamusti niku wonten kalih. Sapa? Siji Gatotkaca, loro bojo kula. Bojomu ya duwe esmu gunting Brajamusti. Pripun? Malam pertama matek aji esmu gunting Brajamusti, saya siset. Terus dadi tole. Gatotkaca. Mula sing ngati-ati. Kula kok mboten ngeden-ngedeni sampean niku mboten. Dik ngedapi-dapi, pripun mumpung jek yaketen nggo balik mawon nggo mumpung sih ana bis. Ning arep dikaya ngopo lan kepriye? Sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Sing baku aku dongakno lho. Nggih, kula dongakne andum tugas. Kok andum tugas piye? Jenengan maju musuh Pandhawa, kula tak mbantu andum tugas nyepakne pendosa nggo ngusung jenazah sampeyan. Oh, ngedian malah nyengkake. Nyanyi Dimboko, piye Kakang? Slintru sing dadi rasak. Mara gake tatanen barisanmu. Tak trajange wong Pandhawa.
Dongeng entik-entik si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Oke sete Gustiku Prabu Hamsa Singaludra aranku Setyaki ya Singa Mulang Jaya
Suminggiro. Dudu kowe sing tak goleki. Setyaku arep ngrangket Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura. Bosen urip kowe ya. Kelakon panjangkamu yen bisa nandingi Raden Setyaki wani karaku entek wedine kariwanine. Babar ngopo? Legan golek momongan puk punuk golek pacangan merangi tatal Grajawu. Leno pangindamu tebiah dadam longsati gamu guroni biatangmu kowe. Sigara bala kang kumingal perang campo samya makali Ratet wilat ing tata dany mangkong manguncang niti Bapak nedoli sayang tidak Antep tangan Mustiaki.
kalungmu. Bener. Weh, Edian menungso biru. Ayo maju oleh. Tanda Utiar hei ayo maju we. Dijiro wong loro. Ya tombak Kyai Singgol Modet oh hit hit ha ha hit Edian